Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakih wonten Habib Syafiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Mutias danten ingkang kula hormati danten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Kesafid danten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah bisa ziarah ke Raden Asnawi terus saya bilang niku khasyatun sampai jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru niku piyambake tahlilan kalian nangis. Mergo ngrasa nate keliru. Terus kula cerita riyen buyut kula namine Hafsah binti Maksum niku urip teng sarang. Terus gadah putri namine Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namine Badiah digarwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayana dados Lek Bayum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim zurriyatahum. Dadi nek bae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Mergo ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku menas. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah diangkut status kelas A. Mergo dielokno napa? Mbah-mbah. Di ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai ora pati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran namung ngeten. Hak mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nek ora hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nek ana zuriyah kok gak ngalim ku awaluman sanna wa syarra'ah. Segawe gerakan tidak alim mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nak tiyang niku saleh niku mesti bener ya. Misalnya betul bener gitu bener pangeran mergi yang soleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong soleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter, niku alasannya latarkan ila ilmin wala ila madadin. Sekali ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Jadi justru baru kayak goblok iktimat Allah. Engkok mawon dalil, entuk mawon wis kadung soleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffiru anhum aswa allazi amilu. Jadi bonuse wong apik, nek mun status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh niku nggih kesel tenan. Wis dadi wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesal terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng wek tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi dikan ngurusi umat. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh, kena dadi kiai mau ngurusi santri nakal ya rasanya. Kiai iku bengkel. Nek gak motor sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedawonten ruwatul ahadis. Ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama. Kula seneng nek wonten sing boten sami karena istilahul a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wa la yaghfiru Allahu lak. Demi Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhallah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan kepada fulan yang sujud tadi, ahbatu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang nginjek saya beri tobat. Semenjak Allah Ta'ala manggalladzi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbatu amalak. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat yu'adzib juga punya sifat yaghfir kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib.
Dikawane Allah ora trimo wong aku iku iso ghafur kok di status nomor tukang nyiksa. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Kadang ini ya korban. Yo cara Yai Mujib mazlum. Kula nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, ngono yo ngundang. Nak ngundang ra teko yo gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Dia tambah mazlum double. Alhamdulillah mazlumnya pun double. Lho kula nak teko tenan, yo kliru nek iku bangga-bangga Gus Pak atau undang aku teko. Pancen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum, ra teko nggih. Mazlum. Nah, alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab kemuzlam mazlum. Dados tiang niku, dados tiang alim dawuh Said Zabidi niku mboten enten tiang asfaqun nas, orang paling sayang manusia wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikai hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kalau sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kalau setiap jadi ini kalau cerita tahadus bin nikmah, mungkin barokah kula ngisi teng Raden Asnawi niku Mas Nadif. Kula nu mungkin orang paling sering beli pesolatan. Mangkat Kang Ali sing khidmat teng Damar. Kula nak tumbas niku kerdusan mboten 1-2. Kula kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kula mesti tumbas pesolatan. Mboten nate tumbas kula siji loro mesti sak kerdus. Ki giling-gilingan niku keluarga kula. Giling-gilingan paling penting donya niku salat. Terus kula amal nggih, amal sing paling njing ben kula ketemu Raden Nasawi ra dipantes. Mergi amal pidato ngeten niku rawan gayar. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah rantuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ora ganjaran, niat riyak ya ora ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Terus ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nek tuku pesolatan kula bagi ini jelas ganjaran. Umpama aku ra ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen Mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen Mbah Maksum badhe salat wiridan. Mergi santri ini ribuan, dinyek mbek kancane. Kene apa Kang wiridan? Isin ya mbek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama isin sesuai lali, pas lali ku ikhlas. Nah, jadi ikhlas niku pokoke lali niku ikhlas. Mohon kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Iku asbab nuzul niku njing ben tiyang muslim sing dosane kathah mlebu neraka. Nah, mlebu neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Iku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Napa mawon purun. Lah niku mulai dilebokno swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kowe iman, nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki jazah. Niku nampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzababi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibud Diba masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus dawuh pangeran malaikat mergi pun matur ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzdzaba. Kula setiap sinau tafsir Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga mboten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Nawawi jelas, tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga mboten mergi sawangane kok rabi dunya ini. Terus niku wa alam bisawab wis jelas niku apapun itu kula hitung taune yen cara keceluk murid nggih pantes. Kula ada napa nggih A'lamul Makiyin data-data taune periodene Raden Asnawi, periodene Syekh Mahfud. Pokoke ketika Syekh Nawawi Banten wafat, Syekh Mahfud At-Turmusi nu murid 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Saleh Darat. Terus Mbah Saleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun. Larian Mbah Saleh Darat nggih ngaose nanti teng mriki teng Mbah Saleh Asnawi sepuh Damaran. Di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene
keluarga Ba'abud. Bahasa darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku rapati seneng. Nak Jawa kok ora tulisan Arab. Dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa gandul. Sing albedota maknane anduk iku mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid ta faman sarakal bedota ing anduk. Gurune ngamuk. Kok anduk itu? Paling didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh Pak? Ya gak boleh. Kan sama anduk sama anduk. Sama-sama gak boleh dicuri. Ya enggak, ini maknanya anduk. Berarti yang haram hanya anduk Pak. Ya anduk yang haram dicuri. Berarti ya sepodo. Ayo lawan foto-foto haram dicolong. Sitok moco anduk, sitok moco anduk. Terus ruwatul ahadis kedah wonten. Kula nate mau teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, boten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate ya tamadhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tarikus sholat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima gaya tubuh ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu. Sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholat yang kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku nunggu ngakoni alim Imam Syafi'i. Tapi mulai riyen tiang alim bisa enak. Imam Ahmad niku nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk. Hormat itu. Suatu saat Imam Ahmad niku di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai tabahku sing Imam Ahmad itu ngapalo hadis itu dimot unta ora kuat, saking akehane apalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turune, teng kursi ra iso turu, balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abai sewengi salat khatam Quran. Dadi gak trimo putrine ngene kok malah nabe piye. Akhire matur, ya Abi tiang sing jenengan idola iki muka mlaku turu, bar muka mlaku turu. Wah, mboten level jenengan ya aku mulai lagu lagus. Akhirnya Imam Ahmad tanglet nusa napa leres jenengan dalu nggih muka mlaku turu iki. Aku mikir sudah telu masalah ora ketemu jawabane mulane mloka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoknya bolak-balik wong alim iku bener. Pergi kula nate sinau kitab Minanul Kubra, Al-Minanul Kubra. Mboten nenten tiyang saya teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten yang Islam nikah, nanggap tayub ora pantese garani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap melakoni hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Mbok yo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga dawuh Muhammad bin Munkatsir. Muhammad bin Munkatsir nate rawuh teng jenazah. Cara niki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh piye? Ditakoki wong niku tiang fasik kok jenengan rawuh. Muhammad bin Munkatsir murid Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya alama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ora teko mu isin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal. Padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya iki mau isin. Terus kedua, aku isin aku ora teko. Kok jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetep diperlakukan jenazatul muslim. Nah, nek sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek arak malah repot. Kula kena ate diundang ngoten Mas Nasib. Gus, mungkin ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprake Gus. Tapi jam kalih mengke akate jam 09.00 dereng mulai. Sing udah kira kurang ajar. Ya aku teko. Tapi jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah saleh, setengah ora ya rada ora. Nek pas umat saleh nggih merem, pas umat ra saleh nggih jenenge kholatu amalan sholihah wa akhara napa sayyi'ah.
Niku akhire niku kula niku badhe niku mulham, mau seteng kitab-kitab. Wis ana ketoprake, terus misale nekae gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nekae napa? Sah. Terus kula wau mun matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Saya Nawawi niku tiap nulis watabi'ihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan karena al-fariq bainana wa bainal khawarij yang pembedanya itu takfiri memudahkan murtakibul kafirah dihukumi napa takfir. Mulane kitab-kitab ahli sunnah niku mahsyuun sampai mamluun semuanya mamluah dikebai walau usotan falam nukafir mukminan bil wisri sehingga wonten mawon rawatul hadis sing semangat mangkola la ilaha illallah jannah. Niku Nabi ngendikan wa inzana wa insarako. Lala sing dikendikani Abu Dzar, sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuk enak di kebon anggur niku dibakar. Ditakoki, "Lah anggur kok halal?" Ya halal ku nak sithik dienggo bermangan tombo amis. Nak sak kebon kira-kira nak sak hektaran ketoke dienggo apa? Pabrik apa kira-kira sak ngono iki. Tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebon apa? Anggur. Sama rasa jero-jero nama yu adilal haram rasa ini cerita mah. Lala si Jawi Abu Dzar, sampai Abu Dzar takok, tenane ya Rasulullah. Iyo, mau basaron Jibril ngene-ngene. Tenane sampai 3 kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras, ala rohmi anfi Abi Dzar. Kowe kudu nurut wae aku. Nah, barokah niku. Wahsy, Khalid bin Walid, sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nanti musuhi Kanjeng Nabi perang Uhud nganti wong Islam kalah niku mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi itu Jaisil Kufar, panglimane tiyang kafir. Akhirnya itu kata sing masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad. Nggih cocok ra cocok, kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andaikan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan. Ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing marat-marat rapati iso ngaji niku ning desa-desa ge masjid, wakaf tanah. Kula sing jare Gus gedhe jare ngalim, pidatone masjid tok sangu kotak masjid. Nah, misalnya kula kadang yen nangis kula suwur ngakno kiye desa tak sangoni. Kathah kula nek mboten niat riya tak sangoni kathah. Gus kok sangoni akeh, kowe ku kiye asli tenan. Mergo ge masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon. Mboten cerita mawon. Maksudnya kabeh wong yo duwe salah, ngoten lho. Maksudnya wong yo duwe. Pemene nek disowani rada-rada ayu, radane delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dene masalah kan. Pokoke dadi kiai iku istiqolatu amalan shalihah wa akhiran apa? Saya. Untung terusane ayat kok asawah ya Tuhan. Untuk terusane ayat itu nyenengno. Muga-muga asal ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kalau cerita kersane sedanten niku nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Said Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas. Terakhir kalau cerita menyangkut sholawat. Sholawat niku cara Said Zabidi wis umpama maca sholawat dina pisan niku wis ganjaranmu gedene, Pak. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru. Gini ku memposisikan jadi Tuhan. Sing getheng keliru, darane dekne walah dizina. Dadi sing seneng yo keliru, sing getheng yo keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfauni fawqa manzilati. Gini ku ana abdullah wa rasul. Aku kawulane Allah lan Rasul Allah. Akhirnya wonten syarat sholawat ini cara Sayyid Zabidi. Kita nunjukno seneng ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi posisi gak salah. Iku Allahumma Allah pemberi. Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluh iku penerima. Sehingga wong maca selawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngene iku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta, berarti Allah tetap memberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasul. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah. Nah, soal saat ini wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan ya kon ngaji neh oleh rasa dijero-jero. Ini kamu cerita terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi nggih Mbah Asnawi sepuh zuriyah jagi ilmu. Bagi ilmu mawon sing saged jagi hadatin.
Ya barokah ilmu coba kata Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan antuqa bilal muzniba minna napa bil ghufran. Mboten bil azab wal musi'a bil mboten bil azab. Sing tak terus kalau mboten pati saged wal mu'amila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden keduren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen untuk dindi. Pas wal mu'amila amin buwanter. Aduh rasid. Tapi apapun yang kula suwun monggo lah sangling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi Nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni Nabi niku wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Jare Nabi kok untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nah, ora apik-apik wong. Terus niki sing dadi umat Islam wawet. GGNU roh wong fase ku tantangan dakwai, roh anak nakal ya tantangan dakwai, roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adat NU. Yang terakhir gua cerita kalau nanti didelani Gus Hasyim putrane Mbah Wahab. Iki cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Kula nggih ngantos sakniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasyim. Niku ambek cerita. Bah iki napa damel NU. Ben pejabat iku salat. Kalau singkat cerita, kalau ini cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus, ini wong religius. Sawangannya di bupati rasolat itu ya enak. Rembang di bupati ini wong rasolat itu ya enak. Apapun baiknya kita, itu raiso nompo wong rasolat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat dia anak ayu, dilamar wong sugih lah rasolat itu ya boten purun. Koyok piye. Engko dinaikno salat rapati iso ngaji ya rada piye. Engko dinaikno meneh rapati wali ya rada piye. Tapi hasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa salat. Terus akhirnya ya alhamdulillah saat ini pun ketok. Jadi ana wong apik sudah langit mesti takokane salat ta ora. Rofana sopi nak maca kitab bener ta ora. Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Lan kula suwun nggih dzuriyah kula pesenane nggih mujid niki pesen tiyang mazlum niki. Oh ilmu niki joko kula nu maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe mun kula takriri kula napa-napa tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih sayange teng hadil ummah semua yang sang. Nggih wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsanitin terus walau usotan. Niku mun koyo kula nanti ketemu Kiai Ma'ruf Amin. Dicocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita, nggih nyuwun sewu kita, kudu maca Quran, summa awrasnal kitab alladziina istafayna min ibadina. Yang pertama disebut pangeran faminhum zalimun li nafsi. Wis piye-piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng. Lah mboten zalim sebuti, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri keliru. Isuk ngono puwe dene ra karu. Nak dilori terus mutung gak darus. Wong yo bingung kok takok iku Quran maca ora karo-karon boleh maca ning masjid, tapi ampun masjid menara iki kula mboten nyontokno masjid menara. Masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten. Nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno kliru kok ning masjid. Niku nggih mau kok nganti saniki nggih mau kok. Nak masjid menara men tegas mulai riyen mboten nate mau kok. Mirip. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran itu termasuk sifatnya faminhum zalimul. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Quran ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Iku hadil ummah nabi niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqum fil khairati bi idznillah. Anu pancen misteri tenan. Sampai mufasir do bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama iku piye? Mestine disebut sing apik sih, sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksude ku piye? Zalika wal fadlu rujuke ning ndi? Kados wadzalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki mendebat. Famal lamastati fa fi qalbi. Wadzalika ataful iman. Engkar bil qalbi apa-apa seiman. Dibantah sampai santri sing alim. Wah dalika rujuke baik. Kok malah mbok rujukno sing mepet iku hadza lah. Akhire wa zalika utahi mengkono-mengkono sing dimaksud kanjeng Nabi. Akhir kan. Yo ulama yo akeh sing usil.
Jan wong alim kadang diusir. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten, fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisane gitu kemampuan ngendikan. Fa bi qalbi ku wali. Wali ku senajan to ora dakwah pidato. Niku wong sekelilinge ku tobat. Mergo atine qalbun salim sing yatu wayan soh li amatil muslimin. Mane kakak wali tengok-tengok ning kamar. Tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam dadi sae. Mergo taghyirul mungkar bikol bih ngene iku biduai. Wong bikol bi kan fa biadi. Bilisani mestine fal yughayyiru bikol bih fal yughayyiru bikol bin da'in nasikhin umat Rasulillah. Cara Imam Sa'roni mboten ingkar fil qalbi gremeng niku mboten. Ya tapi kene mulai cilik dilatih ingkar fil qalbi. Maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki niki cerita mawon dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib bin Durya itu seneng ngaji ini tak gak Islam otak. Kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah. Nek mboten gadah kitabe mengke nyileh. Nek dijaluk ampun kitab kula mesti tunggal nggih fotokopi mawon. Tapi wau cerita wadzalika ataful iman niku rujuke teng pundi mboten ngerti. Ya wonten sing wadzalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah ba itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten. Mulane bener bakare mangger sing ngoten dari kate mengkono iku ataful mengkono kok ad-dhamir fi dhamir fa malam ya fi dhamir fa laysa lahu. Jadi bakare masyhur ngerujuk wa huwa te mengkono iku lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetap dengan kualitas napa? Dhamir kok ad-dhamir fi dhamir. Dadi kula suwun nggih sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kula ngertos atau bakot angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Said Hamzah bin Abdullah bin Umar. Said Umar Sato kakak kandungnya Said Abi Bakar Sato. Zaman itu kancanan kalian Kiai mriki. Sebenarnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sing aran sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Said Abi Bakar Sato, Mbah Saleh sedanten. Nggih, mungkin iki barokah, mugi-mugi seneng ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.